Oke. Sing satu nih. Satunya. Namanya siapa? Namanya siapa? Vindi Bali. Bali Desa. Kok iso balik desa lho. Internasional balik desa. Internasional. Yo ora usah ngene. Internasional. Kancane iki Internasional balik desa lho. Maksudnya Di mana, Dek? Lombanya internasional dulu di mana? Itu penyelenggaraannya di Bali International Choir juga. Jadi lombanya secara virtual. virtual. Meskipun virtual kan ditonton orang banyak kan. Ya, itu seluruh dunia ya, Dek. Ini anu loh, Mas Percel ini tingkatnya internasional juga. kowe aja ngono lho bar. Wis tak delik-delikne aku ae rawani ngomong, delik-delikne. Ngene iki Tapi dadi lan terkenale. Podo-podo. Nah aku nek kono enggak virtual, langsung penjara. Langsung penjara. Virtual. Coba saya ingin tahu. Kalau adik siapa? Adik Dewi coba kalau gini aja, jalannya jaipong aja. Oke. Iya toh. Kendangannya jaipong sama joget dengan jalannya. Dalam na tang tong tilintong ketandang tilintong tang tong tilintong ketandang tilintong tang. Seperti itu jogetnya gimana? Ingin tahu. Wah ya. Mohon maaf, ini enggak menerima ya. Coba dicontoni dulu, Iya dong, contohnya gini. Oke. Cing, Pak Bos. Istimewa, murid kene istimewa toh. Istimewa Saya- Dewi sama Vindi. Dewi sama Vindi. Monggo. Loh, apa kok iso ngono? Nembang iki sing apik. Nadanya Dat kalau nyanyi apa Dat? Oh. Tak nyanyi bahasa yang bagus. Senengane tradisi bareng tradisi. Oh, tradisi juga bisa. Ugo-ugo. Ada Grazaga. Iya. Semua. A mayor. Iki lek cah nom-noman mesti seneng. Ah ya, nyanyi. Bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Tentang gitu ya. Heeh. Monggo. Masuk dulu. Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung sik joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Ya ampun, ada Om Kuntet. Hei. Kuntet. Duk, Nggih. pripun kabari? Alhamdulillah aku baik. Iya. Saiki pun kelas pinten? Aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Dat. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh kowe jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangso itu. Iya tuh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah di tadi sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Dok. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok.
Ada di terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Fans loh. Wajahnya gemes. Rene, ngapo? Rene. Bocah iki gendeng sih. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang wulan, pirang-pirang tahun, 2 tahun toh? Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangene. Saking gemes. Mas percil. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh Mbak iki namanya. Iya namanya Cok Percil itu ya. Iya. Apa? Ngomong otak dianting kempos we. Kok iso percil? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Aa. Oh, ndak pantes no. Lek AA ya mbek mas-mase kae AA. Kalau enggak itu sama Iyang. Perbedaannya gitu, apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak iyo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora usah dijelasne aku karo Kundate anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak sampean kan ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, anak kula piyambak sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Aku cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi kok ya ta. Yen Didusi. Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak Padahal bekas lho kuwi. Lah Kan saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses. semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sar. Iya. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul cilok sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, Oke, oke. Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Oh. Ning yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki lho apa? bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya, Mas? Metro TikTok. Dasi. Ya. Ya, Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya, itu kan ada toh. Oh, top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek Ku- bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Se. Kula pun Sik. angkat tangan. Sik iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki
janjiane tirose namung cak percil kalih kula Kali Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke kok ngati iki ketok. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Iki ketoke kok Masya Allah ya Allah. iki wong apa setan kula Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapok. Iki kowe iki sinden kok malah Ya, ben nyuwani lho. Aja ngowe binjai. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cedek-cedek lapono. Wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. J, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Eh. Jenengan kelasnya teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten lami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan po? Terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Kan apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler Laler iso metu lho DO lho. Laler ki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya. Murid Kowe wong stres. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Dibel Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang oblong. Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur? Masa tasik sik dulur? sederek. Terus masa lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Bigel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho, lho. Sing ndi kok Lho. setok ngenakmu kok iso rene gitu. Golek sinyal. Oh sinyal. Nembang apa Mbak Yusama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok masa koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Nggih. Pamerkan. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak. Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak. Pak Asop.
Sop. Sop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo malang ngono Mas aku ya. Jajal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Hei, sos. Nembang. Malah Pasti nembang, masa ngono ya takon. Ah, ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Sik, nyuwun apa? Nyuwun apa? pelok selindro. Pelok, selendro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selendro? Selindro, Mang. Nah, selendro. Ya. Ya jan nembang iso apik murah suarane. Selindro ini sing pripun to anu, Mas? Yo ngene iki tintingane. sisa tak dianting kempos aku kemalan karo Mas. Ayo. Iya, Mas. Kuwi Dari lho. selindro iki. Selindro. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, urung. Nduk, urung. Kuwi lek geblak kakek apik, urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing Apa? ngono. Katanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lah sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Oh, lho. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film layangan pedot niku pun Layangan gak Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tembang. Ayo, Tembang, aku. nggih. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes ki lho. Oh, Mbak. Nah, no. Anane wis ane nak mujinan apa budek kok gitu wis kena koyo ngono. Wes sebantere kaya Rungone laras. Iya. Alah. Lah kok jenggong barang ayo. Ngene iki murid-murid ini pakai lho sinden ayune jan gawe kebaya kuning jan kimplah-kimplah kaya duduk gule. Kok mesti ditutup gule. Niken, Nduk, Iya. dirungokne. Ibu tak nembang sih. Alah. Nggih, Bu. Ibu binatang. Aku nembang apa ya? Lho, Iya toh. kowe iki nembang apa tapi yanting Oh, seneng. selindro. Selindro, Mas. Ayo. Sabar to, Pak? Tongi piro jalukmu piro 6 apa mau? Dulu. Iki Pundi to nih? Saya toh gubuk Mosok ngiringi iki grup iki lho. Astabrata. Asta berata mau ngiringi ngono tok iso tekan dindi. Lambemu sing salah. Ulon iku lho. Kan sampean seneni. Gubuk asmara kok iso tekan Maryam Soto lho. Coba anu. Jajal setongkas. Alon-alon nek gamblane jajal. Loh, iki lho. Oh iya. Karo kowe. Iki lho, Pak Tuwek. Enggak usah. Wong kosok. Anu kendang tok ya, Mas. Oh kendang tok. Ya, oke. Nek ora latihan iki ya koyo ngono kuwi. Oh iya. Jelas kleru bisa. Menang. Gong tok ya, Mas. Ya. Benda kelaru. Wong sak rombong nek kleru kabeh. Ngisi-ngisini kene dijak rene. Lah yo Patrah wong ayu e angel kok ladenane. Iki njaluk apa? Yen liwat agonge, Mas. Aku Agong tok. kelingan. Nah, iki lho. Apik gitu. Bokae biyen tak goleren. dados dalang kondang istimewa. Tepuk tangan untuk Mas Akbar. Wis ning dindi wis payu tekan dindi. Ning niki ngeten Pak, Bapak mohon izin. Pripun, Mas? Donga napa maring donga Oh napa? iya, semoga tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semakin Amin. jaya dan Amin. semakin lancar ke Amin. depannya. Oke, ya ayo Rabbal nutuk Alamin. nelakon langsung patet yang ono. Ya, yo.
katon lembeane meraka sinter ledang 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 ler angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu pilih katon lembeane meraka sinter ledang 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 ler angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu pilih katon lembeane meraka sinter ledang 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 ler angadang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinaca jemengkel adu milih katon lembeane meraka simpir ledang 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 ler angadang Selawi 26. parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jebul Yuk, sekali lagi. Hop.
Alhamdulillah wa syukurillah wa ta'ala billah. Nduk, anakku Limbuk, piye yung ana dawuhmu apa? Dikendoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya Mak. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya. Luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun punjul. Heeh. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetap acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabut ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangan ning kene. Aku rung sekolah semasa aku wis biyen wis tau dalang ning kene, malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 waktu mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu, mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rinten